Ayat ulun di satu sisi min rumah saking Yahudi lan Nasrani. Oleh ucap nahnu abna Allahi wa ahibbah. Nahnu te kita abna Allahi iku pira-pira anak-anak ya Allah. Sangat dekat dengan Allah. Niki ditafsiri ka abna iki tegese kaya anak-anak ya Allah. Fil qurbi ing dalem parte wal manzilati lan kedudukan. Wawa te awal kaabina iku jenenge bapak kita. Fir rahmati ing dalam melati wa syafaqatilan kasih sayang. Wa akhibba bulan jadi pira-pira kekasih Allah. Orang Yahudi, orang Nasrani punya klaim bahwa mereka itu merasa kayak anaknya Allah. Itu merasa paling disayang, paling layak, klaim nak paling parah Allah. Hingga umat lain itu sah disiksa, sah dijajah, sah macam-macam. Itu kemarin menonton dokumen yang menceritakan kenapa orang Yahudi Nasrani itu mudah menginvasi negara lain. Itu zaman era Rion, negara manapun dijajahan Eropa itu Nasrani. Karena dalam perasaan mereka lah kaum pilihan. Bangsa lain itu layak dijajah dan sah dijajah. Ya itu tadi karena klaim-klaim merasa dekat Allah, sing liyane mboten dekat. Kul ngucap sira Muhammad lan mari Yahudi lan Nasrani ya Muhammad, falima yu'adzibukum fi dzunubikum. Falima mongko krana apa yu'adzibu nyiksa sapa Allah kum sira kabeh fi dzunubikum sebab dosa-dosa sira kabeh. In sodatkum lamun bener sira kabeh didalika dalam mengkon-mengkono klaim. Iku klaim nak mereka kekasih Allah. Kawalai adi bulan ora bakal nyiksa sapa alabi bapak lala dhewe anake bapak. Walal haji bulan ora nyiksa sapa habib gawe kekasih habib. Wapat aja bakum lan teman-teman nyiksa sapa Allah kok ing sira kabeh. Pantu mengerti sira kabeh uga hibuna iku goro kabeh. Kalau betul kalian kekasih Allah, kenapa sering mengalami penyiksaan? Balantum balik di sira kabeh uga sareng iku manungsa. Manusia miman ya setengah saking wong pola kau yang menciptakan sapa Allah. Min jumlah iman, jadi saking golongan wong pola kau yang gawe sapa Allah iman. Minal dari saking manusia. Lakum ma'alahum wa'alikum ma'alih. Lakum berhak kedua sira kabeh mau te perkara tentang kedua wong akeh. Wa'alikum lan dadi beban. Wong ora ala-ala teng Quran lan beban. Kuslah maka sabat wa'alihah maka saya lahir sing untungno nawaliha sing beban. Waalaikum lan ngatas sira kabeh mau te perkara ali hingga ngatas wong akeh. Ya ufiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Ya ufiru nyepura sapa Allah liman maring wong yasha lan kana sapa Allah iman. Al-maghfirah ta nyepura lan iman. Jadi Allah itu tidak diikat, tidak bisa didikte karena orang itu Yahudi Allah harus dipuro, karena orang itu Nasrani Allah harus dipuro. Allah tidak akan didikte itu semua. Allah tetap Yahudi lima jasa, Allah wajib guna ini sama. Karena kita Islam, terus Allah wajib nyepuro, dan Allah tetap bebas. Ini mau kasih dengan keangkuhannya tetap Yahudi lima jasa, Allah wajib guna Yahudi nyepuro sopo Allah iman maring wong ya tahu kang resana sopo iman. Al-maghfirah ta nyepuro lagi maring. Oh ya adik bulan itu sapa Allah man wong ya tahu kang ana sapa wae mah tak dibawa ini semua lak tiro ora nentang mujid alih ngatas Allah. Jadi kalau matur ya teng Quran itu menunjukkan keangkuhan Allah. Angkuh Allah itu wajib. Ya niku walahu diberiau samawati napa balati. Jadi sifat angkuh itu baik untuk Allah tapi tidak baik untuk makhluknya. Mulane Allah itu paling gak seneng mbek hamba-hamba sing napa angkuh. Tapi Allah tidak angkuh. Lah angkuh Allah itu untuk membunuh sifat manusia yang ingin jadi Tuhan. Jadi kalau balik matur sampai nak dia pembantu 5 atau dia perusahaan di karyawan 1. Karena kerja dengan aku mangan nih, endi. Mau di santri ini ngoten sawangane santri udah pinter kan orang ngaji aku sing pinter aku wis apa. Jadi ngamal-ngamal sing kita iman dadi ilallah. Tapi karena watak dasariah kita tahu-tahu jadi koyo pengen. Paham itu sifat dasar manusia. Mulane Allah Taala kepengen mateni sifat itu. Watak-watak benar bener. Allah nganggo apa ya dulu lima jasa wae di puno semari.
Iku nanti dari hikam, nak sampean tampil terus caranya pun supaya muamalah untuk pengiran itu bener. Cuman udah anut model hikam, anut yang soleh yang wis bener beripi. Jadi wow ngaji sejarah, ngaji ideologi. Nanti ngaji ideologi itu panas. Jadi sesi kedua ngaji hikam, jadi terus adem. Ideologi itu mesti panas, tapi harus diterangkan karena jenengan nanti terlambat tidak tahu. Ini ngaji hikam. Nah, ada roh hikam itu gampang, muamalah dengan pengiran itu gampang. In a'toka asjadaka birro, wa in man'aka asjadaka kohro. Fakullun muta'arifun ilaika. Jadi gampang muamalah dengan pengiran. Nah aku ndonga kok disembadani, berarti Allah asjadaka birro. Allah ingin mengenalkan kamu birrohu ing apike Allah. Allah sedang ingin menunjukkan aku ini rahmat. Wa in man'aka asjadaka kohro. Nak kue dongo jaluk kok ora disembadani. Allah kepengin ngetokno nak kue trimo dhaif, trimo manusa. Allah ngetokno kohare. Aku pangeran nek mbok atur-atur, kowe ku manusa lemah. Jadi mata atau ka asjadaka birro. Wa mata man aka asjadaka kok. Pas ngekeki ngetokno rahmani. Pas gak ngekeki ngetokno nak kue ku trimo manusa. Fakulun muta'arifun ilaika. Jadi setiap saat Allah itu mudah dikenali. Iku mau ketika kowe digawe gampang syukur, ketika nyatane karep ora kesampean kowe eling, jebule aku ya menungso. Nek karep tambah sik kesampean. Akhirnya dadi tawadhu. Mergo semua karep ora mesti apa? Kesampean. Dapat tawadhu itu jenenge ayatul ibadah. Mergo kowe dadi tawadhu. Akhirnya kayak nyaman semua. Anu kula tak kenang bapak kula nek didik kula. Gak ada urusan duit, urusan apa-apa gak hasil nak sampean ndak. Entah pengeran. Kira kasih barang. Biasa. Jadi itu macam nak tersikam, jadi udah itu gampang. Jadi mata aku ka asjadaka birro, wa mata mana aka asjadaka kohro, sifat kohar. Ya jadi nak dikai pengiran, gampang nompo. Nak lagi dikai, gampang tunduk ninggone kebesaran Allah. Bahwa kita hanya wakulikol insanu nompo. Berarti semua kondisi itu baik-baik saja. Dalam setiap saat tidak apa-apa. Ini mau pulau nyontok nih, dan pulau nanti munajat di pengiran, dia sering pulau munajat, apa tahajud munajat. Syukur barang paling gampang, cara wong gak kasut tuh gampang. Karena gampang ya, misalnya kasih pulau yang alim, Mustafa salaman di pulau nyucuk itu syukurnya rakaruan. Pulau di umat ini Mustafa dia syukurnya rakaruan. Tapi nak kue ditarik, gara-gara tarik wah akhirnya syukur. Itu mau Mustafa kepengen, wah enaknya kalau posisi wong alim dicucupi wong keren. Lah sing kiai ini salaman tok orang salam neblek gopo. Jadi sing marahi ra syukur utama. Mulane anggere kitab-kitab tasawuf sing paling dikritik utama, sing paling rusak tataran utama. Iku mau. Sakjane sekedar salaman santri cucup kiai iku bangga. Nak ora utama ndekne kepengin dadi kiai, nek dadi kiai kepengine dicucup. Lah kiai ini bareng keseringan dicucup ora salam sampai lha apa salaman tok. Akhirnya ora syukur. Jadi seharusnya ada gitu, dilatih model urip hikam. Semua itu dipandang secara positif. Dia mati mata atau keasjadaka birroh, wa mata mana aka asjadaka koh. Begitu juga menyangkut hubungan dengan makhluk. Misalnya yang zuhud, ini kan hikam cerita. Banyak orang-orang zuhud yang karena zuhudnya gedeng wong dolim. Banyak orang-orang sufi, orang-orang soleh yang karena kesalehannya gedeng wong dolim, gedeng wong nakal. Ini dikane hikam. Ketika mereka sampai kepada Allah, istauhasu min kulli syai', asing. Karena merasa sampai hadrah ilahiyah, karena seseorang sudah merasa sampai kepada Allah, itu merasa asing. Tapi dari hikam, kalau betul kamu usul ilallah, kenapa asingnya sama orang dolim toh? Mestinya asing bil ahyar. Siapa saja, meskipun soleh pun kita asing. Sampai nak soleh tenang, pas munajat di Allah, masih ambil bojo, masih ambil anak, masih ambil santri ya asing. Mereka lagi kepengen munajat sampai Allah. Nah ngono asine wong usul ilallah ora krana wong liya dolim, memang sedang asik menyatu kalian Allah. Kemana asik dhewean kalian Allah. Lah, ketika mereka kembali mimpin manusa, ini ku kumpul wong dolim. Misalnya wong saleh lan mergawe mesti kumpul dino. Nggih boten. Pengajian mesti lanang wedok kumpul. Pemene pengajian zaman akhir iki mesti ana samperwan, ana hadro macam-macam lanang wedok apa? Jarene hikam sebetulnya itu tidak masalah-masalah berat itu tadi. Ketika kamu istauhasu min kulli syai'in li ghaibatihi an kulli syai'in. Jadi ketika
seseorang sudah usul ilallah, maka ghaibatihim an kulli syai'in, mereka mengalami kondisi yang tercerabut dari kemaklukan. Ini jenis ghaibatihim an kulli syai'in. Tapi ketika kembali ke makhluk kaya kula Rafiq Mustafa, syahidullah fi kulli syai'in. Sing disekseni ya Allah fi kulli syai'in. Jadi Allah desain rohen ngono iku. Nah desain cawe itu ngono iku to pinter joget, pinter. Nah Allah desain mubalek ngono iku to pinter kaspo, pinter. Ajane kan enak. Jadi saat kue waibah ya ambek Allah, iku asik ambek Allah sampai ora roh. Ning kulli syai'in gak apa-apa. Ketika kowe delok kulli syai'in, syahidullah fi kulli syai'in. Kamu menyaksikan Allah fi kulli. Misalnya kira orang kedunya itu gak kecil. Oh, dibeli Allah dia menusuk kalau saya model ini, namun bakasan itu nyaman kan? Jadi kira kecil mengiku. Mau gawok bangga atau tak takjub mbak desainnya pengiran. Akhirnya nyaman. Sebab itu orang-orang zuhad wal ubat tidak akan gedeng wong dole. Gedeng wongnya loh. Karena mereka syahidullah fi kulli syai'in. Itu penjahit itu jenis ya palumayasa. Jadi yasa-yasa yang berikut itu untuk menunjukkan. Jadi ketika Nabi ternyata Abu Thalib tidak iman, Nabi sadar. Sadarnya apa? Kembali pada iman yang murni. Inna kala tahdiman ahbabta. Iman yang murni apa ya? Walakin nawa ya iman. Ya hidayah itu murni masih atau. Ketika iman pada yang palumayasa itu sudah iman yang murni. Kalau Allah itu terserah kehendaknya. Kayak itu didikte keadaan. Tapi Abu Thalib pamane Nabi. Agak enak, masa ambil pamannya Nabi rata ke hidayat, asal ponaan itu udah ada. Iman yang murni akan kembali kabeh udah beri majasa, oh yang diguna apa? Majasa. Tapi ini bukan karena kesan Allah kok saya naik dulu, ini tadi untuk membunuh keangkuhan manusia. Untuk manusia mesti gawa angkuh itu ambek. Sampai lah, orang ngantil, sampai latihan jadi wong soleh, jadi kiai seminggu, tahajud seminggu. Sama ini dengar orang kira pantas, tahajud seminggu ya. Iya betul. Jadi kata ketika kita soleh dewi itu dia keangkuhan. So, ciri utama wong soleh di sini kan tawakal yang pangeran, nyerah sesuatu nih Allah Subhanahu. Tapi kejajal soleh seminggu, taruh minggu, kemudian nanti setahun. Nah terus kepengen dikte pangeran. Masuk dengar kurang mandi cah, gue udah mau suwi. Tahajud seminggu, orang minggu masuk mandi, terus kepengen dikte pangeran. Berarti tahu itu kan hilang loh. Memberi ruang nak Allah yang kalau masa kan hilang tuh. Kepinginnya Allah buat dikte be amalan tuh. Dalam kesalahan kita saja tukang dikte pangeran. Sebab itu untuk membunuh keangkuhan ini Allah sering ngendikan ya faluma ya saya guru lima ya saya itu diulang. Ini waktu di lima tasa waktu di lima tasa itu diulang-ulang. Bukan dalam rangka Allah saya naik itu buat ini untuk membunuh sifat dasarnya yang manusia sing seneng ngatur-ngatur pengen. Ya mau misalnya ke kiai anak nakal tak janggal. Nak wong liya anak nakal tak janggal. Ya mesti kau ujub. Jadi anak wong liya nakal pantes wong bapake ngono. Anakku nakal ora pantes. Ngapung saleh kok anakku nakal. Ini ujub ya mbok bungkus. Lah mau bagaimana karo yang malu maca selesai. Hanya nak waya falma ya. Leto didikti aku kiai, ora didikti wong liya lagi ya. Kiai selesai aja betul. Angger kowe janggal mergo ana ujub. Dan aku imannya malu macam aku terjawab tadi. Aku anak kiai kok nakal. Ya macam itu kawalannya Allah ya malu maya. Jadi orang anak kiai kok alim ya Allah ya malu maya. Jadi kawalannya. Sing mari ke janda ke ujub. Utawa aku difonis dewi. Misalnya ke kutus neng kiai. Anak kiai malu kok nakal. Piye? Enggak salah-salah dewi kutus berlebihan deh. Paham ya? Jadi itu iman gue jadi dikte hukum ada. Ane kula anggere ana kanca-kanca kula sampe kiai, ana kanca kula sak angkatan kula dadi kiai kan. Gus anak kula numpang ora bener sepun. Ujug kemarin sih. Maksudnya seperti ini, jadi jandal perkara yang ngaku anak kiai kok nakal. Kowe tau jandal gak anak-anak yang parjan anak iku nakal gak tau jandal ya. Ketawangane wong dolim, anak iku dolim, anak kiai itu soleh. Wong jenenge ujug ya. Wong yo nakal ora jandal, anak nakal pejan. Ujug kok tobat ya. Paham ya? Jadi yasa ini artinya untuk membunuh apa? Sifatnya manusia yang kecenderungannya kepengen di pengira. Laki rodo ale, orang yang tentang mujud ale yang atas Allah. Wadilah yang terdapat di Allah itu sama waktu di kerajaan itu langit wal ambulan bumi. Wamalan perkara bina maka indah antarane sama watan arat wa ilai hilang kemarin awal masih tiga ya marji itu.
Ya ahli kitab, ya ahli kitab. Kerja teman-teman teko kum ing sira kabeh sapa rasul, sapa rasul kita, rupane Muhammad bin Muhammad. Yubai ingkang jelasno sapa rasul laku maring sira kabeh. Jelasno syara i'adin ing pira-pira syariat aku. Aturan beragam. Oleh jelasno ala fatroten ing dalam saat terputus. Ing kita ini terputus. Kesausi Nabi Isa terus ana nabi. Minar rasul disanging pira-pira rasul. Islam yakun krono ora ana ku bena ing antara Nabi Muhammad lan bena Isa lan antara Nabi Isa sapa rasul sapa rasul. Ini ku masalah apa fatrah. Ini ku sausi Nabi Isa boten enten rasul. Wa mudatu zalika utawi masa antara Isa lan Nabi Muhammad iku khamsumi atin iku 500. Batis onang songo wasitu rasanalan sudah songo. Jadi 500 sudah apa? Songo iku ora ana nabi. Nah, di masa fatrah itu Allah ngutus Nabi Muhammad. Allah takuru supaya engkau orang ucap sira kabeh ila ujib dumnalikane den siksa sira kabeh. Maja anan basyiri walana. Maja ora tekona ing kita sapa min basyiri sapa wong sing gawe bebungah. Min jaidatun bijaidah walana di dan ora wong sing ngekeki peringatan. Fakat ja'akum basyirun wa nadhir. Monggo teman-teman teko kuwi sira kabeh sapa basyirun sapa wong sing ngekeki peringatan wa nadhir lan wong sing ngekeki wedi-wedine. Fala udra mongko ora ana udri kumujud laku maring sira kabeh ilan nalikane mengkono wis ana rasul. Wa wa ta'ala tulis ing atas saben perkara iku dirun pundak sing kuwasa. Wa min bulan setengah sing kok tak dihukum tenyek sira kabeh ilam sabdhi lamun ora ana sira kabeh rasul. Wa Qur'an ing sira sekolah nalikane dawuh sapa Musa kaum Musa ya kaum ibu kaum Musa. Ukuru lingga sira kabeh nikmat Allah nikmati Allah alaikum ing atas sira kabeh. Ijati. Krana yen tau dadekna sapa Allah ikum ing dalem sira kabeh ing kondisi sanging sira kabeh. Allah menjadikan dari kelompok kamu anbiya ing pira-pira nabi. Rata-rata nabi ini sanging Bani Israil. Niku turunane Nabi Musa. Wa ja'ala lan gawe sapa Allah kum ing sira kabeh mulukan ing pira-pira raja penguasa. Ashab bakodan bahas tegese wong sing duwe pelayan nang pendek. Wa atalan maringi sapa Allah kum sira kabeh mak ing perkara lan iki ora maringi sapa Allah akad dan ing suci minal alamin ing salam kabeh. Minal man di masalah saking alman wa salam. Man itu jenis makanan siap saji terus nanti. Jadi api ora maknane wae bentuk tapi langsung kena dipangan. Wa salwaru jenis dulu. Bapak lagi fakilan terpercaya lautan bahwiri dari alam yang mengkono-kono kan. Ya kaum milu kaum unsur ukuru majinga sira kabeh al-ardu muqaddasah ing bumi sing disikan. Jadi ku Palestina. Jadi sama saat ini derek Syria dan Palestina. Jadi Nabi Musa ini manggil ke Mesir. Ini ku untuk tugas nyimano Fir'aun. Kalian bebasno dari napa? Israel. Ketika ke Mesir Fir'aun mun kalah niku ditugasno balik ke Palestina. Terus ini sam ini Palestina Syria. Jadinya al-ardul muqaddasah, bumi sing suci ayu toha. Alat ikan kata nang mesti ana sapa Allah laku maring sira kabeh. Amar sing utus sapa Allah kuwi sira kabeh ditukulina kelawan manjing ning al-ardul muqaddasah. Wa ya al-ardul muqaddasah asal Musa. Ini Palestina dari Syria. Wala tartadulan aja murtad sira kabeh. Kowe aja murtad ala ajarikum ing atase nguri-nguri sira kabeh. Etan hajimu, tegese kowe bubaran sira kabeh hafal aku krana musuh. Fatang kami semoga bali sira kabeh khosilina khalifuna kabeh. Bisa ikum ing dalem tumadan sira kabeh. Kalau ngucap sapa kaum yang Musa inna fiha qauman jabbarin. Inna fiha tak temne iku tetep ing dalem al-ardi muqaddas. Kauman ana kaum jabbarin kan angku-angku kabeh. Jabarin akan angku kabeh. Min bakoya adin saking sisa-sisa kaum A. Min bakoya adin saking sisa-sisa kaum A. Tiwalang terus wong dhuwur-dhuwur gawe kuat ingkang duweni kekuatan. Wa inna lanadkhulaha hatta yakhruju. Wa inna lan satamne kita lanadkhulaha bakal kamancing kita ing al-ardul muqaddasah. Hatta yakhruju sing metu sapa kaum jabarin saking al-ardul muqaddasah. Kita tidak bisa masuk Palestina kecuali mereka telah keluar. Fa'iyya khruju minha fa'inna kafirun. Fa'iyya khruju mongko lamun metu sapa ngakeh minha saking al-ardul muqaddasah.
Pak Inal pada temen kita udah dilunai wong sing mancing kabeh lah mari ala semua kota. Pada Israel mulai berengker, sausé Fir'aun itu kalah. Ya sausé Fir'aun itu kalah, Nabi Musa ditugaskan balik ke Sam. Tapi Sam terlanjur ada penduduk sing kuat-kuat. Jadi kaum Nabi Musa mulai mboten saged nang menika kata penduduk sing kuat, paling kita mulai diusir. Wa inna la ta'awha hatta yaqulu wa. Lalu Bani Israil cangkem elek, nang ngono kok siapa? Cek rasional. Kalau penduduk kuat mereka secara teori kalah. Sing kurang ajar terusane, fadzab antawar buka faqatila inna haruna. Mungkin nak ngaku di pangeran sing canggih, kowe ora sik sampe pangeran terus kon merangi sik, lha kok kene karek mlebu budeng. Mari kurang ajar ya, mulai yen pangeran wis dolanan. Ini pun sunnatullah. Kula mun sunnatullah, pangeran dolanan kata teng santri. Dan ini cerita kaum Nabi Musa sing iman ke Nabi Musa ini London tapi sampean kudu kaum Nabi Musa sing iman be Nabi Musa. Sausé Firaun kalah kan balik teng Palestina. Tapi teng Palestina terlanjur ada penduduk-penduduk sing dijaya sing kuat, kauman Jabal. Terjadi kaum Nabi Musa wah mboten saged. Waktu teng mriku mesti diusir wa inna lanatsullaha hatta yakhruju minha fa yakhruju minha fa inna kafir. Niku cek gak masalah, memang secara teknis, secara teori kalau masuk kalah. Semari kurang ajar terusan. Fadhab anta wa rabbuka faqatila inna haruna. Ini lho Nabi Musa jenengan pareng mbek pangeran, ngajak pangeran, ngomong diludesno sik. Aku tak nengok-nengok ning kene. Fadhab wa rabbuka, fadhab anta wa rabbuka, nggih, inna haruna apa? Kok itu. Kula teni, mungkin ajar ludes kabeh baru kalah mbek pangeran, kok kula nembe mriko. Cara santri ini, jinan hizib riyen lho tiang-tiang dolim niku. Nek jinan bakso hizib tiange mati kabeh lha kula tak berjuang teng mriku akeh tunggal. Dimulai riyen pangeran wis dolan. Ini mata di kumpul sunatullah. Orang melihat Tuhan makanya bener hitam. Orang melihat Allah itu masih menjadi objek. Kowe kepengin kawin, sekarang kawin aku kowe nglibatno pangeran. Ndonga supaya cawe itu gelem lek kowe. Kowe kepengin sugih ra sampeyan nglibatno pangeran, njuk sugih. Jadi selalu Tuhan dadi sarana nafsune sampeyan. Kowe kepengin dadi kiai nafsu nglibatno pangeran, kepengin sugih nafsu nglibatno pangeran, seneng cahayu nafsu nglibatno pangeran. Tapi kita belum pernah mencintai Allah atas nama Allah itu sendiri sebagai Allah. Padahal ciri utama wong mukmin walladzina amanu asaddu hubban. Kita senang Allah atas nama Allah itu. Mana sampean tobat. Seneng-seneng dhewe ning donya ya Allah, ya Allah, ya Rasul. Sing sekali dia sampeyan pengen ora seneng. Sampeyan nglibatno Allah. Seneng kawe itu nonton nglibatno Allah. Seneng pengaruh ya terus maca wiridan-wiridan sing ben pengaruh. Ben kadang menang nglibatno Allah. Sing karep dadi bupati sampeyan. Allah mbok elok-elok. Tradisi begini itu sangat salah, bukan sekedar salah, sangat salah. Jadi kita masih melihat Allah itu panitia yang nafsu. Paham? Jadi gue kepengen juga terus melibatno Allah. Kepengen cawe itu melibatno pengiran. Seneng kamu, bukan bebas bencana melibatno pengiran. Itu udah sulit. Kita harus terlatih nyenengi Allah ya atas nama Allah. Walladzina amanu asaddu hubban. Kalau kita benar-benar iman, ya senang Allah atas nama Allah. Ini radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kita puas dengan ketuhanan Allah itu kita puas. Mana yang dikatakan Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi rabb wa bil islami. Orang merasakan nikmatnya iman. Kalau sudah melihat Allah itu puas. Man radiya billahi rabb. Dan kita kan boten. Kepengen di duit, kepengen di pekerjaan tetap donga-donga. Sekali ra mustajab ya kecewa. Mergo senenge Allah digantungno mbek lancare dongane mbek mboten. Salam dhewe kena alumno seneng Allah mbek mustajab apa ora mustajab. Dan wa salam dhewe. Jadi ki seneng Allah ngenteni disembadani. Cek murah regane Allah mbok alumno mbek pekerjaan nggih mboten. Regane Allah dadi murah to. Mbok alumno mbek kepengin disembadani donga. Nak mukmin tenan gini wow, man radiya billahi walladzina amanu asaddu hubban. Ini ngaji sikap. Ini ilmu yang wajib diimani harus begitu. Dan sampai tangklek. Kalau pengen duit, jangan cinta Gus gak tenggini Allah. Lalu itu kalau berangkat dari tauhid bener, jadi ngeten.
Misalnya kalau kepengen di duit, kalau kepengen di pekerjaan, saya tetap dahulukan iman. Kalau mau Quran terus ini, jadi mungkin ngapal-apal. Jadi ciri utama wong iman itu ditunjukkan oleh iman. Orang itu mau. Jadi innal ladzina amanu wa amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ya. Orang-orang sing iman lan amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, ditunjukno iman. Ora ditunjukno nafsune atau selerane ya. Eling-eling ya ayat ini. Mereka dibimbing oleh imannya. Contohnya ngeten. Kali pulau sebagai basariah dia anak kecil, butuh pekerjaan, butuh rezeki, butuh duit. Itu basariah kan. Tapi harusnya saya mendahulukan iman. Tidak na'aluk donga boten. Saya atas nama dabatin pasti dapat rezeki. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alamun rizquh. Jadi anak saya, istri saya atas nama mereka itu dabah mesti nggawa jasa rezekine dhewe. Itu satu. Nomor dua, saya tahu bahwa saya butuh pekerjaan itu basariah saya. Tapi atas nama iman, si aku untuk pekerjaan seorang tetap uang untuk rezeki. Sehingga ketika kita ndonga ning pangeran umur ini berangkat saka syariat, bahwa saya harus berdoa. Dan saya harus tahu bahwa sing iso tak jalui ning Allah tok. Tapi gak pernah salut. Jalui dari tespen sebenarnya aman gimana sih? Gue salut sampean. Menggantungkan seneng Allah mbek mustajab orang mustajab itu. Dungo itu kecelakaan itu tidak boleh. Mulane kula wingi tak ajari sing nate ngaji kula sing angkatan pertama niku tengene manate pra wonten apa la taktar jalban na'ma wala dafal dalwa fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Sing apal-apal mana kira ngoten. Jadi Syekh Qadir gak ada saran, gak ada fatwa, gak ada wasiat la taktar jalban na'ma wala dafal dalwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Istalaqtaha amla. Ya. Kowe aja kepengin tok nikmat, ya aja kepengin tolak bala. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Nikmat mesti tekonin kowe bil kismah atas nama jatah. Istalak tah amla cek kowe kepengin cek ora. Wong kafir ora tau ndonga, wong PKI ora tau ndonga, wong ateis ora tau ndonga. Wae mangan ya mangan, wae seneng ya seneng. Apa madun untuk duit krana ndongane. Lah nek krana ndongane wong sing ndonga ora nduk duit. Malah nek dina ora tau ndonga duit akeh di bang madun ndonga-ndonga. Iya lho. Kata tiang ateis, tiang kafir atau ndonga pangeran duit luwih akeh. Padahal kiai sing donga-donga jalbur iki duwe rapati ada. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Istalak haram lah. Cek kowe kepengin sik ora. Ngendikane Syekh Qadir wal bal wa halatun bika wa ingkari dah. Lah bal ugawane urip wa ingkari. Senajan kowe ra seneng. Terus fasalun lillah bil kulli yaf'alu ma yasha. Ciri utama wong iman piye sing pasrah ning Allah. Mergo kita kudu diajari iman. Wong kafir ra ndonga ya mana. Zaman kita cilik ora iso ndonga ya mana. Itu kalau balik ngritik santri ngoten iki. Zaman kuwe rung hizib nasor, yo selamat kok santet. Yo nyatane ora tau kabehan yo selamat. Bareng hizib nasor sawangane selamat semua ora sering maca hizib nasor. Lah kenane kok selamat krana apa? Kowe ora hizib nasor ora usah mondok, paling gak sak usah umur 17 tahun ngono. Lah kenane rung maca hizib nasor kok selamat. Jadi manusia itu nak wis duwe cekelan senengane nyekeli barang iku. Apa lali. Jadi manusia betapa gampangnya manusia kena hijab saka pengiran. Nah ini ketika ulama-ulama tasawuf mesti mboten ngoten. Ndonga itu kebutuhan dialog ya Allah. Mulane kula ngaji tak bulan kali ini. Sing sering munajat be Allah. Jadi kita sering ndonga muni ya Allah ya Rahman itu bukti kita sering munajat mbek Allah. Titik. Kowe ora usah kompensasi, ora usah transaksi, ora usah talek. Aku ndonga-ndonga kok ora mandi. Dadi dia kecewa nyebut ya Allah. Mau mukmin sing nyebut Allah kecewa. Mukmin mau apa? Aku ndonga, terus maca Asmaul Husna, ya Allah ya Wahhab, kon maca pun rambekan dengan berbagai kefiah mulai rambekan ora bernafas. Jebule tetep ra mandi. Berarti kayak kecewa to. Nek sampai urip ngoten itu sampai ora bilang dari ora bener. Lah mulai riyen Bani Israel lah senengane ngibadna Allah. Fadzab antara orang buka fakotila inna haruna ke itu. Ini juga ada santri. Cung, kita sebenarnya nak suka. Yo ngamal-ngamalin bodoh. Dengan suka lembah. Jangan sih donane mandi biji kan terus pengiran dia elok namen. Yang bener boten wae. Cung, kowe nak suka ini bang pondok. Santri ini mesti jawab ya, Bang.
Nggih Pak, ning kewajiban kita nyumbang pondok. Pangeran ora elok-elokno dan pangeran sebagai tempat tujuan kita ora sampe dadekno panitia terus. Nganggo dadekno panitia kok balik Israil ngadepi kauman Jabarin terus fadhab anta wa rabbuka faqatila. Jangan diambak pangeran dulu perang mulo tak temui Mas. Itu artinya apa? Mereka yakin kalau Allah itu hebat, dia yakin kalau Musa itu hebat. Tapi sing Allah tersinggung kok pepes darah hebat terus dianggap panitia. Panitia cuma dipacul kan itu. Paham ya? Ngomong Allah berarti Allah jadi panitia. Mestinya buatan ngoten, ketika Allah ngutus wong Bani Israil kon masuk Syam, mereka harus langsung masuk Syam. Dengan iman Allah sing ngutus berarti Allah sing tanggung jawab. Paham ya? Orang malah Allah dikongkon fadab antara buka pakaudilah indah harunan apa? Semua ini soal kacau. Pola dawuh lagu maring Bani Israil sapa rajulane wong lanang loro minal ladina iki sing diambil sanggung ate apa pun ora wedi sapa ladina. Muqala fata amrillah ini melayani perintah Allah wa huma yusa wa ta'ala. Nabi Isa lan Nabi Ta'ala minanu kobat ing boro pemimpin Allah Isa. Bahkan kami itu sumeng aladina sapa Musa fi kasfi hali ahwali jabir. Ing dalam menibak utawa ndelok kondisi-kondisine tiang-tiang sing angkuh. Jadi dia Nabi Musa ini modern. Sebelum perang kalian Jabat Kiro diutus utusan terus nanti intel nopo nukoba. Jadi sedurunge berhadapan langsung diminum delegasi sing fi kasfi ahwali nopo Jabat Kiro. Terus nanti dia cek piye keadaan ini. Anak-anak yang paling nikmat sapa Allah alihima ing atase rasulan. Bil ismati lan ismah melawan direksa pengiran iki direksa teng brengkel. Fakatama matola mongko nyimpen sapa rasulan mak ing perkara itolaat ningali sapa rasulan alih ing atase min hadhihi saning keadaane Jabatira. Illa an Musa kecuali saning Nabi Musa. Bikhilaf ibadiyatin nukoba berbeda iklan sekarine pira-pira peneliti. Dan sing diutus Nabi Musa itu kata, tapi sing liya malah cerita hebate Jabatira, sing loro mboten. Fa'ab saudu mongko jelasno terang-terangno sapa wong akeh ing ikilah. Ana apa jenenge matola. Fajar baru mongko padha wedi sapa wong akeh. Kudu critakno nek wong Jabatira hebat-hebat. Utkulu majina sira kabeh ali ing ngatasi Jabatira al-baba ing lawan. Babal Korea iki pintu gerbang desa. Wala tasawhum lan ojo wedi sira kabeh ing Jabatira. Fa inna hum wa ta'lamu Jabatira atasin biro-biro jagat tidak mungkin lan tanpa as. Fa ila taqaddum mongko nalikane manjing sira kabeh ing ikhlas bab fa inna kum khalidun mongko sak temene sira kabeh wong sing ngalahno kabeh. Kala dawuh sapa rajulani dalika ing kono-kono utkulu alih mulka. Kaya kunan krana yakin binasrillah. Kelawan pertolongane Allah. Mergo Allah sing ngutus mesti nulung. Ini orang dulu langsung yakin kayak kunan binasrillah. Wa in jadi wa'di hilang yakin kelawan nyembadani janjine Allah. Jadi Allah mesti ngelestarekno janjine. Wong Allah ngutus berarti Allah mesti tanggung jawab. Wa ala wali yang ngatasi Allah fatawakalu mengfatawakalu sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mukmin iman kabeh. Kalau ngucap sapa Bani Israil murah bener-bener. Kalau lucu ini Bani Israil. Padahal pun iman dengan Nabi Musa itu terberengkel. Ya Musa ya Musa. Inna katanya kita ulangat pula orang macam sopok kita hari ini Korea abadan dalam selawat. Macam dia selagi ini jangan sopok Jabat Kiro yang dalam Korea. Kita ini tidak akan masuk selagi mereka masih di situ. Tapi caranya fasab antara fasab muka budara Kiro antara Kiro Musa walau bukan pangeran Kiro. Fakau tidak mau kono perang ngurung. Aku yang bisa perang ke pangeran dah merang saya. Inna haruna apa? Kok itu minat atau kita haruna yang menjadi panggilan kok itu itu nunggu kabar kita li saking perang tak ada ni kabar ini. Kau nak Jabat Kiro kalah. Mana itu tombong matang. Orang dawuh sapa Musa sine izin nalikane mengkono kaum menyucap. Rabbi inilah amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana bainal qaumi fasiqin. Rabbi do pangeran ingsun ini satemene ingsun la amliku ora miliki ingsun illa nafsi kecuali awak ingsun. Wa asilan kecuali dulur ingsun. Wa illa akhi kecuali dulur ingsun. Wa la amliku lan ora miliki ingsun wa rahman saliyane Musa lan akhi. Fa'at baru mongko iso meksa ingsun ing wong akeh ala to asing atas itu.
Di umat kok aneh ngene Gusti kula ora iso ngatur kecuali dhuwur kula piyambak nabi ya. Liyane wis kacau kabeh. Nabi Musa fakhruk bena. Monggo kula aturi ngekeki pemisah panjenengan. Faksil kula aturi ngekeki pisah panjenengan. Pemisah panjenengan bena ing antarané kita benal kaum fasikin ing antarané kaum sing fasik. Kala dawuh sapa Allah taala lan maring Musa fa innaha muharramatun alaihi. Fa innaha muqaddasatul bumi muqaddasah ayil ardo muqaddasah. Iku muharramatun den haram. Den halangi. Alaihi ing atase wong akeh sing brengkel. Ayat 10 yang termasuk sapa wong akeh ing alam muqaddasah. Arba'ina sanatan ing 40 tahun. Ya tihuna padha bingung sapa wong akeh ya takaya kon bingung sapa wong akeh fil ardi ing dalem bumi. Wa yati aratu tisatu farasiho iku radius sangang farsa. Kala Ibnu Abbas. Dawuh iki dawuh sapa Ibnu Abbas. Fala tak samangka susah sira. Fala tak samangka susah sira tahzan susah sira ala kaum fasik ing atase kaum fasik. Ruya sing riwayat tawu annahum satanu ngate kaum sapa ngate ya siru napa berjalan sapa ngate alera ing dalem waktu benija dina kali apik kabeh. Semasane wis bener. Faida asbahu moko nalikane isu-isu sapa ngate idatu. Nalikane te wong akeh film ing dalam tempat alati kan kita dhewe kang amiti sapa akeh misange lagi mau mlaku masalahne saduh jebule bundet ning kono neh. Jadi mlaku masalahne lepas saka tempat iku jebule balik meneh. Jadi idahum film mode alati ibtada'u napa? Sing wong bingung teng alas mlaku sawangane metu jebule balik ning alas meneh. Wa siruna namaku sapa akeh Allah harap ngino kaya iku mengkono-mengkono kabeh. Balik meneh. Hatang korupsi singgo entek sapa wong akeh kuwi mesti kabeh wong akeh yang sing blanjal. Ilaman kecuali wong lam yak kang ora temeka sapa manak wis nek 20. Kila sing ucapno apa ngene wa kami sitami ati alfi. Lan ana sapa sing blanjal iku 600.000. 600.000 pangeran duka akhire do bingung nganti mati karek tinggal 20. Berarti entek akeh. Jadi tiang kita 600.000 karek sinten 20 gara-gara belajar bingung. Bingung ning padang pasir ora pakanan. 40 tahun. Wa matalan kabudut sapa Harun lan Nabi Harun Musa lan Nabi Musa fiting ing dalam ti. Nggih, ing dalam ora-ora ti. Ini ora-ora wau antarane Palestina kalian Mesir. Bahkan lan ana apa mau Musa lan Harun rahmatan umat Musa lan Harun. Daripada di umat brengsel atau kabudut bener sumpek. Iku kana rahmatan apa? Lalu wa ada kan ada titik kali mulai kamare mengkono-kono wong sing brengkel kabeh. Wa ta'ala lan nyuwun sapa Musa robahu ing pangerane Musa ing damutihi. Nalikane kabundute Musa nyuwun ayu dunia. Wa ta'ala lan nyuwun sapa Musa robahu ing pangerane Musa ing damutihi nalikane kabundute Musa. Nyuwun ayu dunia hu minal ardil muqaddasah ramyatan khasir. Ayu dunia. En yen to marakno sapa Allah hu ing Musa. Minal ardil muqaddasah ing bumi sing suci ramyatan ing sabalangan khaseren lan waktu. Jadi Nabi Musa nyuwun ketika kapundhut dekat dengan ardil muqaddasah. Jadi artinya dia wonten syariat ngoten niku wonten. Misalnya tiyang wis sepuh haji kepen mati teng Mekah niku angsal. Nabi Musa piyambak nyuwun kepengin mati dekat bumi napa suci. Nggih, dadi sa'ala rabbahu inda mauti ayyudinahu minal ardil muqaddasah. Ramyatan lan sabalangan khasir nggih. Kita mangane 3 meter 4 meter sabalangane waktu. Fa'adnahu mongko marakna sapa Allah. Fa'adnahu mongko marakna sapa Allah. Hu Musa tamat waktu. Terus walu biya sakwise Nabi Musa kabundut Nabi Harun kabundut walu biya lan diangkat Nabi sapa Nabi Musa. Badal arba'ina sakwise 40. Wa umira lan den tugasno sapa Yusa. Bikitali jabdarin lan matene sing angko-angko kabeh. Pasara mengko lumaku sapa Yusa diman lan wong gadia kang isih kali sapa man malu bertani Yusa. Wa qala lan merani sapa Yusa ing jabir do ing jabari. Bahkan lan ana apa kita yo Jumat dina Jumat. Wa qafat lahu asam susatan. Wa qafat lan mandek lahu krana Yusa. Apa asam susrene? Saatan kelan sak mongso. Hatta para wasinggo rampung sapa Yusa min kita linsang merani jabir. Min kita linsang merani jabir. Warwalan riwayat sapa Ahmad di Musnad ing dalam Musnad Ahmad hadis Anas salam tuhbat ala basar illa Yusa.
Anak samsa saat menesengi ulang turbat, orang tahu den lerekno pesamat ala basare ngatasé manusia. Illa Yusa kecuali maring Nabi Yusa. Srengenge itu tidak pernah dihentikan peredarannya kecuali saat Nabi Yusa. Lam tuhbat ala basare illa Yusa. Laya liyasaro ila Baitul Muqaddas ing malam-malam ning laya liyasaro ing malam lumaku sapa Yusa ila Baitul Muqaddas maring Baitul Muqaddas malam. Losok ke sing ngaji pindah. Besok ora istirahat teman-teman. Ora malam ganjil. Jadi intinya ngoten iki, jadi Bani Israil berangkat mulai riyen, jadi segalanya itu dilogika. Termasuk mulanya, teman ada di santri juga Bani Israil. Nabi Musa itu munajat be Allah tenggene turi Sina. Bariku Nabi Musa ya cerita, aku itu untuk Taurat kau pangeran. Itu Bani Israil wis ngiman. Itu tetep muni lan minalaka hatta narawah apa? Oh enak sampe bareng bisik-bisik dhuwur gunung ngerasa ketemu pangeran. Aku ora percaya agak ndelok Allah langsung. Lan minalaka hatta narawah apa? Jarno. Jadi ini tradisi ini Bani Israil itu beres. Nanti saniki. Mulane kata ulama darani sejarah itu berulang. Jadi riyen Bani Israil itu sing iman mbek Nabi Musa yang berengkel mbek Nabi Sana malih sama. Jadi mulai riyen Palestina itu bumi konflik. Jadi Bani Israil itu ketika pulang ke Palestina itu pun wonten kauman Sebenarnya itu selalu diperebutkan pakai perang. Dan sampean ngerti, mulane Quran itu orisinil dengan berbagai zaman. Semenjak dulu Palestina itu memang bumi yang diperebutkan. Bahkan Nabi Musa yang penduduk asli Israel, ketika pulang pun ke kampung halaman kudu ngadepi perang. Mergo sono kaum Jabari. Intine apa? Pesane Quran wae bumi sengketa. Iki bumi nopo? Sengketa. Jadi sunah apa teng Palestina men. Wala. Katuran ten garasi. Saya mau enggak?